Jret. Jret. Lampune urung mekan. Jret. Sik tak kakno sik lampune pemirsa. Jret. Ya wis rada lumayan padeng lah. Waduh. Halo pemirsa. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gitu nih jawab. Jumpa lagi sama kami di channelnya Dua Erika dan Rudi ya, bersama Rea. Rea mau belajar main piano. Bermain, gak belajar ini bermain. Gue masyaku. Kemarin dolanan kalimba. Ya, pokoknya iki Rea dolanane musik-musikan. Ya. Musik-musikan ya. Negosikan. Aduh. Ya, sedang main. Ini main. Dung sawu. Temen cek. Nah. Sudah nyanyi. Nyanyi apa? Oh, gitu. Satu nih, tangan satu nih juga. Ketok. Ibu kita Kartini, putri sejati. Putri Indonesia. Putri sejati. Mulah ya, pinter ya. Ki musik namanya organ. Nah. Mik iki. Yes, cekel. Pegang. Ya iki nggo halo. Iki gak nganu pemirsa gak mekan iki mike ya. Jadi aman, gak setrum. Sing mekan terima origine tok. Ya. Kadang ki mungkin yo drat ngono kae. Halo. Nyanyi. Nyanyi. Oh, coba mau dudu es krim iki. Halo, tas, halo. Ki. Aja ya. Berdebu ya. Nah. Halo.
Wis bosen orjene wis bosen iki mau wis bar tak jak dolanan pemirsa terus dolanan orjene wis suwe jane terus tak tinggal masalin ape persiapan syuting terus iki wis bosen main orjene klenga-klengi mbok apa sing digoleki mbok apa oh gini pengen nyanyi ngerti mic terus ngerti dhuwur kaya nek pas roh bas roh mic lagi apa kuwi roh kipas neh lho mic neh wis to ngono ae klengak-klengo tok nah ya klengak-klengo tok apa goleki suarane lho yo gak tak kira goleki suara jen apa iki baguang ora enek baguang wis mangkat ke dodol lek ajene dinggo dolanan raya tuneng kok macet ora ya wis buyak ya orang iki awet iki ajene mbah Nani ya wis mangkat apa kuwi yai halo 1 2 tes apa ya halo 1 2 tes cek son klengak-klengo ae kok kae namanya gitar pojokan kae angger tak gitar nang ganggu angger tak setelno apa maino kalimba beri ya ngono bisa aku sangko beli amene sampai jam 10 pemirsa mae lagi mangkatnya awan-awan nek banani ngapasi cas sekolah istirahat nempake jam 8 wis ngeten apa ini banter yo wis kena gue manjer sewangan ya manjer leangan ya oh tapi urung mudeng ini banter ya terus polusi bleduk panas bleduke ra karo-karoan minggir jalan godhonge salju Jawa tok ya penyanyi
HP nyanyi. Iki lho Pak, Bapak area wis dolanan orjen iki lho Pak. Area dolanan orjen. Nih. Abah. Kau demit pakai demit nganu paket kan demit nyelok nomrek nenak demit nggih sik Mas iya nyelok nomrek nenak demit marai panggone ning kene oh kalau sapa kene iki panggone setan iki ya. Terus dinggone turune wis kancane. Apa ngono kuwi? Cek delok. Delok ampun sih. Piro 17. 16.000. Ayo nyes nengane online ae. Oh, jare tangane ajur lek Nena nek ngomong. Piye nek buka le? Yang bener, mana? Ini pek. Buka rea kok. Kuwi sarung tangan. Tukokno sarung tangan. Isi piro kuwi? 16.000. Ini si luru tok. Pirek koyo sarung tangan bengkel ana. Iki sarung tangan cuci piring iki. Nang TikTok go ngono kuwi kok bakal buah kok. Masa iya? Tangannya ajur pemirsa lho, ditukokno ning ngene iki. Inggris yo buah. Kena nanas gitu. Kayak pelendungan nih. Kayak pelendungan ampune. Tapi ini bahan pelendungan nih. Gudi. Lodok ngono. Apa ya? Lodok ini. Ya, merah kotor. Malah nih, bos kayak aja ning ngisor wit nek dolanan. Lho, kayak ngono kok. Kambruan wit ngono. Apa? Lara ya sakit toh. Oh, tinggal Nena. Ya. Iku, gue tarik bae ya. Jam 10 aja. Bingung ngoncek buah. Tangane mbae kepiris-piris kena nanas. Tapi ngene iki ben awet iki piye nek. Rendem banyu paling ben awet. Kadang brodoli. Nek panas wis brodoli. Capek? Wala mana. Capek sayang?
baik. Sirami ya. Niki le nyirami ratan. Itu kira karo doang. Jak ngepel. Duduk. Yo. Yo ya. Banyune sisa. Orang nyapu piring. Sisa gue membalik juga. Yes. Sampai nyapu sih pemirsa ya. Dadah. Dadah. Dadah.